Yuk, itilmu kaya kangkung ora? Apa itu itil, Mas? Hah? Apa itu? Aku wong wedok ora ngerti itil itu apa. Nggone nek ngendi, Mas? Panggone sepil, panggone nek apa, Mas? Yuk, wes mari. Sak meniko aku waras, Mas. Mari laku nyapo. Mari laku nyapo. Mangku loro. Yu, sawahmu sik panggah mambu ngono apa enggak? Sak menika tak kom banyu yah, sak menika sawahku ki dadi ora mambu, Mas. Umpamane mambu pas durung tak cewoki tok. Ya sak menika duwe iram. Saiki njeluk sepuro, mari riyo golek dosa meneh. Yo ben to, Mas. Sing penting kan sudah saling memaafkan, ngono lho. Sampeyan dhewe yo dumen ngono kok njaraki aku mancing-mancing aku terus aku iso ngomong jrebeh. Iya ta?